Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillah wonten ing enjang menika kita saged nakembal insyaallah kita niati thalabul ilmi, kita niati silaturahim, dan kita niati ibadah-ibadah lidunipun dumateng Gusti Allah. Kita enjang menika mlebet ayat 6 nggih. Napa 7 nggih. Insyaallah menawi dugi mangke dugi rambung surat Al-A'la. Monggo kita waos sarengan maos suratul Fatihah rumiyin lajeng donga raditu billah lajeng kita maos surat Al-A'la. Kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sya'allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra fadzakkir in nafa'atiz dzikra. Sayadzakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqa alladzi yaslan naral kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadza lafis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, saderengipun lebet ayat 7 kita ambali malih. Kalau wingi kita sampun bahas napa ingkang disebut tasbih. Nggih. Tasbih menika menawi wonten tiyang
menjauhi saking prasangka tiang-tiang lintu bahwa Gusti Allah menika Allah. Lajeng piyambakipun nika netepaken nek Gusti Allah nika mboten mekaten nika ingkang disebut tasbih. Wonten prasangkanipun tiang-tiang kafir Quraisy, tiang-tiang kafir secara umum menika nek nek Gusti Allah menika kagungan putra misalipun. Gusti Allah menika mboten setunggal ngaten nika. Nah, ngaten nika dipun tebi kali piyambakipun nika ingkang disebut tasbih. Terus nek kita mau tasbih menika kita saweg ngedoi, saweg nebihi nek Gusti Allah nika mboten ngaten niku. Nah, ngaten nika samanipun tasbih. Mila menawi kita bibar salat nika dipun sunahaken maos tasbih. Paling boten 3 dosa 3 nggih nggih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maka tenan saat terasipun. Lajeng kalau wingi sampun kita bahas ugi Gusti Allah menika ingkang sampun damel takdiripun kita sedaya alam semesta. Pinten kalau wingi saderengipun wonten bumi 50.000 tahun. 50.000 tahun saderengipun wonten bumi lan langit menika sampun dipun tentokaken. Mangke badhe wonten sinten teng pundi mawon sampun wonten takdiripun. Ngoten nika masyaallah. Dados takdir menika artosipun ukuran. Takdir menika ukuran. Ukuranipun sinten dugi umur pinten mangke badhe pripun menika sampun wonten. Nika ingkang disebut takdir. Makaten ugi alam sedayanipun menika sampun wonten ukuranipun. Teng dongkelan kauman jawahipun kapan niku sampun wonten Bapak Ibu sekalian. Panasipun kapan niku sampun wonten. Panjenengan sedaya nanem pohon kok mboten thukul niku sampun wonten ta mrikanipun. Sedaya menika. Mila menawi kita kagum kalih ciptaanipun Gusti Allah ingkang medal napa saking mulut kita nika subhanallah ngaten nika terus alam semesta luar biasa kita nyebat subhanallah maha suci Allah ngaten Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Rabbana duh Gusti tidak ada sesuatu yang sia-sia. Gusti Allah sampun damel napa-napa mawon menika wonten manfaatipun. Wonten manfaatipun. Cacing napa manfaate? Tikus nika nggih wonten, semut wonten napa manfaate wonten sedayanipun napa wonten. Ning kita dereng mangertos, kita belum tahu manfaatnya apa. Semuanya itu hadza batila. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Semuanya itu tidak ada yang sia-sia. Ingkang dipun ciptaaken Gusti Allah. Mboten wonten. Mboten wonten yang sia-sia. Sak sampunipun kagum subhanaka faqina adzabannar. Maha suci engkau faqina dan lindungilah aku jauhinlah aku adzabannar dari siksa api neraka. Menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menawi maos sabbihisma rabbikal a'la menika lajeng piyambakipun menika maos subhana rabbiyal a'la. Menawi piyambakipun maos sabbihisma rabbikal a'la piyambakipun menika maos subhana rabbiyal a'la. Subhana maha suci rabbiya Tuhanku al a'la yang paling tinggi. Menika wonten hadisipun kathah salah setunggalipun menika riwayat saking Imam Qatadah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita mlebet teng ayat 7.
Ayat 6 pun kalau ini kita sampun bahas, sanuqri'uka fala tansa. Akan kami bacakan Al-Qur'an kepadamu Muhammad fala tansa supaya kamu tidak lupa. Kalau ingin sambung kita bahas illa masya Allah, kecuali yang dikehendaki Allah kamu lupa, mesti lupa. Ning Kanjeng Nabi menika mboten, masya Allah nggih. Menawi sampun turun wahyu saking Gusti Allah, lajeng piyambakipun menika langsung dipun wucalaken kalih para sahabatipun. Langsung dipun wucalaken, diberikan semuanya diberikan kepada para sahabatnya nggih. Illa masya Allah. Salajengipun innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Innahu sesungguhnya Gusti Allah ya'lamu mangertos, mengetahui al jahra sesuatu yang jahar, sesuatu yang nampak, sesuatu yang kelihatan. Wa ma yakhfa, dan sesuatu yang disembunyikan. Nggih. Dados Gusti Allah menika mangertos sedayanipun ingkang panjenengan kita sedaya lampahi nika disebut jahar, ketingal, kelihatan. Jahar menika kelihatan. Ada bacaan sir, ada bacaan jahar nih menawi teng salat menika. Jahar menika wonten teng salat maghrib, salat isya, salat subuh menika jahar imamipun. Lajeng sir menika teng salat zuhur, salat asar menika sir. Mboten maos. Bismillah. Mboten seru nggih, jahar menika seru nggih, Pak. Seru. Sir menika di dalam hati. Nggih, sir itu cukup tidak dikeluarkan suaranya dengan keras menika sir. Gusti Allah mangertos sedayanipun ingkang kita lampahi, ingkang jahar, ingkang ketingal maupun ingkang yakhfa, yang tidak kelihatan. Napa ingkang tidak kelihatan? Ning kita lampahi. Pikiran kita lah mikir pundi-pundi Bapak Ibu sekalian, nggih. Hati nika nggih mangertos Gusti Allah. Nggih. Niat menika nggih teng lebet nggih. Nika kita mboten mangertos niatipun sinten-sinten Bapak Ibu teng mriki niatipun napa mboten mangertos. Panjenengan nggih ugi mboten mangertos kula niatipun napa. Ning Gusti Allah mangertos. Nggih, niatipun menapa? Masya Allah. Nika yakhfa naminipun. Yakhfa menika tersembunyi. Yakhfa itu tidak terlihat. Masya Allah. Nika Gusti Allah. Kita lajengaken wa nuyassiruka lil yusra. Dan akan memudahkan kamu Muhammad lil yusra. Yusra menika mudah, nggih. Akan mudahkan kamu dengan mudah. Masya Allah. Kanjeng Nabi menika tugasipun kathah sangat Bapak Ibu sekalian. Walaupun Nabi menika secara umum kalih tugasipun nggih. Kalau wingi sampun kita terangkan setunggal basyiron memberikan kabar gembira, lajeng angka kali nadhiron memberikan peringatan. Tapi niku rentetanipun kathah sanget. Rentetanipun kathah sanget. Nabi menika mboten nate leren, mboten nate napa istirahat. Wali istirahatnya cuma sebentar nggih, wonten tugas-tugas dakwah, Masya Allah. Bapak Ibu sekalian, menawi kita nglampahi tahajud nika hukumipun apa? Sunnah nggih, sunnah. Ning kagem Kanjeng Nabi menika wajib. Kanjeng Nabi nglampahi tahajud menika kewajiban. Kewajiban. Nek kita dipun wajibaken pripun? Berat, tentu itu berat nggih. Nggih, terus berat. Terus Kanjeng Nabi niku langkung berat. Lebih berat daripada kita, tentu nggih. Ning kali Gusti Allah lil yusra wa nuyassiruka lil yusra, dimudahkan, dientengkan. Masya Allah niku janjinipun Gusti Allah.
Mboten kok nika mawon nggih Bapak Ibu sekalian, tugas-tugasipun nek kita nika pagi mungkin berangkat kerja, sore pulang leyeh-leyeh, lihat sinetron. Lajeng nenggo adzan teng masjid, mangke nggih napa malih, ngaten nika leren, ngaten nika. Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi mboten. Kewajibanipun macam-macam. Sak sampunipun nglampahi salat mbok menawi wonten tugas berperang misalipun. Oh nek kita perang pripun? Berat, tentu berat nggih bagi umatnya gitu, Masya Allah. Makanya kemudian salah satu napa jenenge punika penenang Kanjeng Nabi menika karena tugasnya sangat banyak, turunlah surat Alam Nashrah. Alam nasyrah laka sadrak lan sak terusipun. Karena memang bebannya itu berat, lajeng dipun entengi, dipun hibur kali Gusti Allah. Nika wa nuyassiruka lil yusra. Fadzakir in nafa'atiz dzikra. Fadzakir maka berilah peringatan. In nafa'atiz dzikra. In jika nafa'a menika bermanfaat, berguna. Az-dzikra peringatan, karena peringatan itu sangat berguna. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tiang-tiang riyin niku ora perlu diberikan peringatan kalih Kanjeng Nabi. Peringatan nek iki kinten-kinten nek basa mriki sae, nek iki ala ojo dilakoni. Ngaten niku ingkang disebut peringatan. Nggih, ingkang disebut peringatan. Kita nggih sami Bapak Ibu sekalian. Kita nggih sami. Kita menika gadah tugas untuk mengingatkan orang lain untuk berbuat baik. Niku tugas kita. Kita punya tugas untuk mengingatkan orang lain berbuat baik. Pak Jamal, saya kan bukan ustadzah, saya kan bukan ustadz, saya kan bukan kiai, saya bukan penceramah, ngaten nika. Tetep mawon tugas kita menika mengingatkan, paling boten di lingkungan terdekat kita. Lingkungan terdekat kita, kepada istri bagi seorang suami, kepada suami bagi seorang istri, kepada anak, kepada cucu, itu adalah kewajiban kita. Fadzakir, untuk menyampaikan, untuk mengingatkan. Untuk mengingatkan Bapak Ibu sekalian. Nika tiyang menika kita sedaya menawi mboten wonten ingkang ingetaken menika badhe dugi pundi-pundi. Badhe dugi pundi-pundi. Ketinggalipun nggih mun sae. Terus lurus ketoke sithik ora apa-apa lah, ketoke ora jamaah nang masjid ya ora apa-apa. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Misalipun ngoten niku. Nek mboten jamaah teng masjid, mboten wonten sing eling nggih. Nggih. Lajeng nek jamaah, nek salatipun teng griya, biasanipun mboten nglampahi sunah. Nggih Bu nggih. Nggih, biasane lah ngoten niku nggih. Biasane langsung pokoke iki wis mlebu asar tak salat. Mesti nggih salat ngasar niku tok. Mboten salat, mboten wonten salat qabliyahipun misalipun mekaten. Zikiripun biasane kalih mlampah misalipun ngaten niku. Ngaten-ngaten niku biasanipun ketoke ora apa-apa, suwe-suwe ora apa-apa, menggok ngaten niku Bapak Ibu sekalian nggih. Maka oleh karena itu kewajiban kita itu adalah mengingatkan orang lain. Mengingatkan orang lain. Ning saderengipun menika mengingatkan diri sendiri menika langkung sae sangat. Mengingatkan diri sendiri. Fadzakir in nafa'atiz dzikra. Sayadzakkaru may yakhsha. Sayadzakkaru, maka akan jadi pengingat man bagi seseorang yakhsha ingkang ajrih dumateng Gusti Allah. Ingkang ajrih dumateng Gusti Allah. Ngaten, tiang-tiang ingkang pados ilmu napa mawon ning boten ajrih kalih Gusti Allah
niku mesti ilmunipun menika mboten badhe mlebet. Ilmunipun menika mboten badhe mlebet teng manahipun. Karena dia tidak takut kepada Gusti Allah. Dados syaratipun pados ilmu nika yakhsha. Yakhsha. Kalau wingi ngitung surat napa nggih sampun kita bahas nggih. Dados syaratnya ilmu itu, syaratnya mencari ilmu itu yakhsha rumiyin. Takut kepada Allah. Menawi tiyang ingkang takut dumateng Gusti Allah, mangke piyambakipun menika oh nek ngene iki entuk, nek enek iki ora entuk, ngaten nika. Ilmunya itu akan masuk. Ilmunya itu akan masuk. Tapi nek tiyang mboten takut dumateng Gusti Allah, menika ilmunipun naming mbok menawi mlebet mriki lajeng medal teng mriki. Ngoten niki. Napa sewalikipun ngaten nika naming liwat mawon, namung liwat mboten nyendel nggih. Mekaten ugi Bapak Ibu sekalian, wonten adabipun salah setunggalipun adab berilmu menika ngaten. Tiang-tiang ingkang pados ilmu menika kedah memposisikan langkung andap, memposisikan lebih bawah daripada gurunya. Kados mekaten Bapak Ibu sekalian, bambu misalipun nika mboten saged mili toyanipun menawi langkung inggil, misalipun menika muridipun menika gurunipun misalipun ngaten nika. Bambunipun mekaten mboten mili. Ilmunya tidak akan sampai kepada murid. Ngaten nika. Kedahipun nak mekaten. Nah, ngaten nika. Nah, mekaten nika mengandap nika nek bahasa Arabipun tawadhu. Tawadhu nggih, tawadhu. Itu salah satu adab mencari ilmu. Salah satu adab mencari ilmu menika. Nah, Bapak Ibu sekalian, kadang kala nggih menawi kita datang teng pengawasan-pengawasan ketok wis tahu. Ngaten nika. Mboten napa-napa. Kayaknya sudah pernah dengar dan saya juga sudah tahu, mboten usah tidak usah disampaikan nggih. Ndak apa-apa. Memang ilmu menika ngaten-ngaten niku mawon terus ngaten niku mawon. Kembali lagi terus berputar. Ngaten nika. Nah menika. Dados tiyang ingkang ajrih dumateng Gusti Allah menika tiyang ingkang badhe mendhet manfaatipun ilmu. Manfaatipun ilmu. Imam Ali Sayyidina Ali karamallahu wajhah piyambakipun ngendika ilmu itu Imam Ali menika rak gelaripun apa julukanipun menika babul ilmi. Pintunya ilmu. Nggih. Pusatipun ilmu menika Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menika disebut Madinatul Ilmi, kotanya ilmu. Nah, Ali menika pintunipun. Dados mlebetipun lewat Ali karamallahu wajhah menika. Imam Ali ngendika ilmu itu bagi seorang guru, bagi seorang pengajar, ilmu itu harus diberikan sesuai dengan akal kemampuan muridipun. Yeah. Harus diberikan sesuai dengan akal kemampuan muridipun. Lare alit, lale TK diajari ping-pingan. Selawe ping selawe ngaten niku angel gitu. Dereng dugi Bapak Ibu sekalian. Niki misalipun ngaten nika dados sesuai dengan ala qadri uqulihim, sesuai dengan kemampuan akalnya nggih. Menawi mboten sesuai mangke nggih mboten saged mlebet ngaten nika. Nah menika Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kita lajengaken. Wa yatajannabuha al-ashqa wa yatajannabuha dan akan menjauhi al-ashqa. Ashqa menika orang yang jelek, orang yang tidak baik. Menapa terjemahan ini pinten mereka, Pak Yoga? Orang yang celaka kan
Orang yang celaka akan menjauhi. Nggih. Dan orang yang celaka itu akan menjauhi. Al-ashqa. Nggih, syaqa. Syaqa lajeng ashqa menika orang yang syaqiyun sakjanipun boten celaka ya sebetulnya kalau di bahasa Arab nika. Tapi orang yang tidak baik napa, Mbah? Durhaka nggih saya. Wa yatajannabuhal ashqa, dan orang-orang yang tidak mempunyai iman, orang-orang yang tidak mempunyai takut kepada Allah mesti akan menjauhi ilmu, menjauhi kebenaran, menjauhi peringatan, mesti tempun dimawon. Mesti tempun dimawon mekaten tiang-tiang ingkang boten ajrih dumateng Gusti Allah ngedawi pengaosan mesti. Nggih, mboten kok aku pengen ngaji. Ning piyambakipun kathah maksiat. Menika mesti mboten gathuk. Mboten gathuk antara maksiat dengan kebaikan menika mboten badhe gathuk. Ngaten nika. Nggih. Nika tiang-tiang ingkang kathah maksiatipun awrat berat menjalankan kebaikan. Mesti orang yang biasa berbuat maksiat napa-napa mawon lah. Niku mboten piyambake napa malih nglampahi sunah-sunah ini mboten. Abot mesti berat gitu. Tapi orang yang dekat dengan Gusti Allah mangke enteng. Enteng mesti nglampahi salat sunah, nglampahi puasa Senin Kemis, nglampahi tahajud niku enteng Bapak Ibu sekalian. Niku yusra. Terus memang memekaten kalau wingi sampun dipun gambaraken nggih tiang-tiang ingkang berkecimpung dalam dunia kejahatan muter terus piyambakipun menika mboten saged badhe medal ngaten nika. Mekaten ugi tiang-tiang ingkang berkecimpung dalam dunia kebaikan mangke nglampahi napa mawon enteng, nglampahi kesaen enteng malih terus ngaten nika enteng. Nawi tiyang ingkang sampun mekaten niku masyaallah luar biasa nggih. Salat sunah jalan, lajeng tahajudipun mlampah, lajeng puasanipun sedayanipun enteng teras. Niku yusra. Nggih. Nah, wa yatajannabuhal asqa. Wa yatajannabuhal ashqa. Sinten menika? Alladzi yaslan narul kubra. Alladzi ingkang yasla badhe mlebet an-nara api neraka al-kubra ingkang ageng. Imam Ibnu Katsir ngendika ingkang disebut kubra temriku tegesipun apinipun sangat ageng setunggal. Nggih. Angka kalihipun menika sangat-sangat panas. Nah, al-kubra. Piyambakipun menika tiang-tiang ingkang durhaka menika, tiang durhaka al-ashqa menika badhe dipun lebetaken kali Gusti Allah wonten teng annar. Annaripun menika ingkang kubra, masyaallah, sangat panas nggih. Nauzubillah, tsumma nauzubillah min dzalik. Lajeng teng neraka kados pundi Bapak Ibu sekalian? Piyambakipun menika tsumma la yamutu fiha wa la yahya. Tsumma kemudian la yamutu dia tidak mati fiha di dalam neraka wala yahya dan tidak hidup. Nggih, tidak hidup dan tidak mati. Ngaten. Tengah-tengah sekarat ya Pak Udin ya. Setengah hidup, setengah. Tiang Arab menawi wonten tiang ingkang kehidupannya itu susah. Kehidupannya susah, banyak napa nggih, banyak beban hidup. Menika disebut la yamutu fiha wala yahya. Berat mesake ngaten nika mboten urip kok mboten. Nah, hidup enggan, hidup segan, mati tak mau ngaten nika, masyaallah. Gesang nggih gesang ning mboten manfaat gesangipun ngaten nika. Mila wonten setunggaling ulama ngendika tiyang mukmin menika gesangipun ping kalih, tiyang kafir menika gesangipun ping setunggal.
Napa kok ngaten nika? Ngaten. Tiyang mukmin menika gesangipun mangke setunggal teng donya. Nika gesang kita sedaya. Niki tesih gesang sedanten. Gesangipun setunggal teng donya. Lajeng mangke gesang malih teng akhirat. Gesang malih teng akhirat. Ngaten nika. Saniki tiyang kafir memang namung setunggal gesangipun. Gesangipun naming teng donya mawon. Loh, nanti di akhirat gimana? Nanti di akhirat itu la yamutu fiha wa la yahya. Disebat menika kados mboten gesang. Nah, dados piyambakipun menika tersiksa. Tersiksa di akhirat. Naudzubillah, disebut tidak hidup. Nah, nika la yamutu fiha wa la yahya menika dianggap mboten gesang Bapak Ibu sekalian. Masya Allah. Mila eman-eman sangat kita nika nek gesang teng dunya menika naming pinten tahun naming mbok menawi 60 70 80 90 100 wonten 100 nggih 100 nggih naming 100 tahun misalipun 100 tahun ning mangke teng akhirat nika saklaminipun Mbak Babi sekalian mangke wonten teng ayat 17 insyaallah teng akhirat saklaminipun bekalipun nggih sakniki wonten teng donya nika bekal kita semuanya di akhirat itu adalah di dunia makanya orang-orang yang tidak beriman diujo kali Gusti Allah napa diujo nika diberikan napa nggih dunianya itu Masya Allah ngaten nika banyak. Nah, apa karena memang kehidupan mereka itu hanya sekali di sini. Setelah itu mereka sudah tidak hidup lagi dalam tanda petik nggih. Sudah tidak hidup lagi. La yamutu fiha wa la yahya. Nggih. Mila nek wonten tiang-tiang ning gesang ning mboten nate ibadah Masya Allah naudzubillah min dzalik nggih aktivitas saya nggih mboten purun niku la yamutu fiha wa la yahya ngaten nika piyambakipun gesang tentunya gesang teng mriki gesang ngaten nika ning mboten manfaat dumateng piyambakipun lan mboten manfaat dumateng tiang lintu tiang sanes eman sangat ngaten Masya Allah terus mesake ngaten nika orang yang hidup tiang ingkang manfaat nika nggih gesang nggih dahar tiang ingkang boten manfaat nggih gesang nggih dahar sami sami daharipun nggih sami minumipun nggih sami ngaten nika ning boten manfaat naudzubillah eman mila saged kita nglampahi sedaya kesainan mawon. Nggih jamaahipun, nggih ngaosipun, nggih salatipun napa-napa mawon kita lampahi nggih. Nika supados mboten la yamutu fiha wa la yahya nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Qad aflaha man tazakka. Qad sungguh aflaha beruntung man seseorang tazakka yang mensucikan diri. Wonten maknanipun kathah kita sebataken kalih mawon. Setunggal tazakka tiang-tiang ingkang tazakka menika tiang-tiang ingkang ngicalaken kaawonan kejelekan di dalam dirinya. Nika disebut tazakka. Orang yang berusaha menghilangkan ketidakbaikan di dalam dirinya itu yang disebut sebagai tazakka, mensucikan diri. Nika tazakka. Mila biasanipun wonten kajian tazkiyatun nafs, membersihkan jiwa, membersihkan diri. Nika, masya Allah. Tiang ingkang beruntung menika,
tiang ingkang membersihkan dari dosa-dosa, dari kejahatan, dari sifat-sifat ketidakbaikan yang di dalam dirinya. Itu orang yang tazakka. Kita nika kathah Bapak Ibu sekalian. Kathah kesalahan, dosa, ngapunten maksiat dan sebagainya kathah Bapak Ibu sekalian. Nek kita mboten tazakka, tidak mensucikan diri, dosa kita nika saya kathah. Kalau wingi sampun kita bahas nggih, ada rona di dalam hati kita nggih, titik hitam. Nek mboten dipun icali nika titikipun saya kathah titik hitamipun. Kalau wingi sampun nggih, kita ambali malih ngapunten. Rona misalipun hati. Napa? Oh, hati ini ngaten iki. Ah, nggih. Hati kok kaya ngene iki. Nek niki pelem. Masyaallah nggih. Ron menika titik-titik ngaten iki Bapak Ibu sekalian. Oh, nglampahi maksiat titik. Nglampahi dosa titik, nglampahi salah titik ngoten niku. Oh, ngoten niku. Saya dangu nek mboten diicali, nek mboten tazakka menika badhe cemeng sedanten. Nah, ngoten niku. Nggih ngoten niku tidak sweetheart. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, qad aflaha man tazakka, sungguh beruntung orang-orang yang mensucikan dirinya. Wa dzakar, ingkang angka kali tazakka, kalau wau setunggal mensucikan dirinya. Ingkang angka kali tazakka menika tiang-tiang ingkang berzakat. Artosipun tiang-tiang ingkang berzakat. Zakat menika rak sakjanipun mensucikan diri nggih, mensucikan harta nggih, mensucikan harta. Nek kita sampun nyambet damel lajeng saged ngempalaken napa arta lan sakliyanipun menika wonten hakipun tiyang fakir miskin, para fuqara nggih. Dan itu harus dikeluarkan. Niku naminipun mensucikan harta. Mensucikan harta. Niku disebat tazakka. Disebat tazakka. Nggih. Wa dzakara asma rabbih fa shalla. Wa dzakara dan dia menyebut isma nama rabbih Tuhannya fa shalla. Maka salatlah. Wonten kathah mufassir ingkang nyebataken menawi wonten tiyang nyuwun teng panjenengan teng griya wonten nyuwun ngapunten pengemis, ada pengemis datang sementara kita itu belum sholat, maka kita itu berikan kepada fakir miskin uang atau harta baru panjenengan sholat. Nah niki wonten si mufassir ingkang ngartosaken makaten. Qad aflaha man tazakka, mengeluarkan zakat dulu, mengeluarkan uang dulu, wa dzakara asma rabbih fa shalla, maka kemudian melakukan sholat. Niki wonten mufassir ingkang ngartosaken makaten. Wonten ugi wa dzakara asma rabbih fa shalla, dan dia mengingat nama Tuhanmu fa shalla. Ketika sholat menika kita ngemut-emut asmanipun Gusti Allah. Panjenengan kita sedaya nek sholat menika kelingan apa mawon, kemutan apa mawon Bapak? Urung. Masyaallah. Ngoten niku.
Godaan ingkang berat menika rikala salat Bapak Ibu sekalian. Setanipun dugi malih. Rikala adzan setan menika mlajeng nggih wonten hadisipun nggih. Mlajeng dugi tempat ingkang boten wonten mireng adzan. Tidak ada orang yang mengumandangkan adzan. Wong pundi-pundi Bapak Ibu sekalian. Mila saking donggelan kauman wonten adzan. Allahu akbar mlajeng teng mriku. Senggotan cerak banget. Mriku nggih wonten adzan. Mlajeng malih mriku malih ngaten niku. Dugi tempat ingkang boten wonten suara adzan. Oh, ngaten niku biasane tempat ingkang boten wonten suara adzan nggih wingit. Apa namanya? Wingit itu apa? Angker biasanya angker ngaten nika. Lah adzanipun sampun rampung bali malih mriki malih. Mriki malih ngaten nika. Lajeng komat nggih mlajeng malih piyambakipun. Wah ngaten nika. Komat nyawonten teng hadis disebataken mlajengipun larinya setan itu sampai nyun ngapunten terkencing-kencing. Warna sangat takut nggih. Tiyang nek ajrih nek wedi nika nggih mlayu nggih sampai nika. Nah, sak sampunipun qomat rampun nggih wangsul malih Bapak Wisalan. Allahu akbar. Niku dipun godho panjenengan gitu. Tempene gosong ngoten nika. Enten niku mabendikon. Kelingan kunci mangke napa-napa dados kelingan nek salat menika. Secara psikologis mekaten Bapak Ibu sekalian. Kenapa kita ingat apa-apa yang tidak ingat di luar salat? Karena pas salat itu adalah suasana yang tenang. Suasana yang tenang menika mangke kemutan napa-napa. Dados nek panjenengan nggih, panjenengan pados napa-napa. Kedahipun tenang, mboten kemrungsung. Nek kemrungsungnya mboten kepanggih. Nek kemrungsung mboten kepanggih. Goleki kunci dugi pundi-pundi ternyata jero tas, ngoten lho. Nggih. Insyaallah. Terus memang secara psikologis mekaten. Jadi suasana tenang itu kita jadi kelingan napa-napa, kemutan napa-napa ngaten nika. Nika fasalla masyaallah nggih. Mboten kok wah nek kelengan kunci terus salat. Ben ketemu kuncine ngaten nika. Mboten nggih. Terus sing penting tenangipun. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kita lajengaken sekedhik insyaallah dugi rambung Mbak Menawi. Berapa menit lagi? Oh masih panjang. Ayat 16. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Bal akan tetapi tu'thiruna mereka mengambil asar menika sisa-sisa nggih. Tu'thirunal hayatad dunya. Akan tetapi mereka itu mengambil kata mereka kehidupan dunia nggih. Kehidupan dunia. Tiang-tiang ingkang asyqa niku wau, tiang ingkang durhaka, tiang ingkang tersesat itu mementingkan kehidupan dunia. Mboten mikiraken kehidupan akhirat. Naudzubillah min dzalik. Kita naming sekedap teng mriki mangke teng akhirat menika sak laminipun selamanya eman-eman menawi mboten dipun manfaatkan sebaik-baiknya. Tapi memang kehidupan mereka itu naming teng dunya mawon. Kehidupan mereka itu di dunia mawon. Kita nyuwun sewu wonten istilah teng bahasa Arab menika. Hayaun. Matur mawon ben gampil. Hayatun. Menika gesang, atasipun gesang. Ning
menawi gesang ingkang sempurna menika wonten alif lan wonten nunipun. Hayawan. Wonten alif lan nunipun nika hidup yang sesungguhnya. Nika nek bahasa Arab wonten napa nggih? Tiang ingkang rambutipun kathah niku disebut gondrong. Nggih, ketel. Ketel niku bahasa Arabe sya'ron. Sya'ron lak saking kata sya'run, sya'run menika rambut nggih. Tiang ingkang males nika kasala. Tiang ingkang males banget kaslan. Nggih jenenge kasran sampun nggih jenenge kasran. Pokoke wonten alif, alif nun, alif nun, alif nun menika napa nggih? Ingkang bangeten. Ingkang sempurna nggih. Nah, hayat. Hayatad dunya, kehidupan di dunia. Kehidupan di akhirat naminipun hayawan. Hayawan. Hayawan menika bahasa Indonesia nipun hewan. Duh, apa hubungannya? Hewan. Apa hubungannya dengan hayawan? Niki sami. Niki sami mawon. Bahasa Indonesia pun mengatakan hayawan. Kenapa hewan disebut hayawan? Karena kehidupan hewan itu cuma ada di dunia. Jadi sempurnanya hidup hewan itu wonten teng dunya niki mawon. Maka disebut sebagai hayawan. Dia tidak sampai mlebet surga, mlebet neraka nggih. Pitik mlebet surga ngaten? Mboten nggih. Mboten dados hayawan. Hayawan itu kehidupan yang sempurna, kehidupan yang semestinya itu di akhirat nggih. Tiang-tiang ingkang asyqa menika mendetipun kehidupan hayatad dunya, kehidupan teng dunia. Kalau wingi sampun kita bahas dunia menika artosipun mekaten nyuwun ngapunten. Dunia tulisanipun mekaten. Nggih. Asalipun saking kata dana. Dana menika artosipun rendah. Dunia itu adalah sesuatu yang rendah. Napa rendah menika? Nggih rendah lah. Sesuatu yang rendah. Jadi jangan mencari sesuatu yang rendah, carilah sesuatu yang tinggi. Cari sesuatu ingkang tinggi menika adalah akhirat. Ingkang tinggi menika akhirat. Bal tu'thirunal hayatad dunya, tetapi mereka mencari atau akan mencari kehidupan dunia mawon nggih. Padahal wal akhiratu, dan akhirat khairun, lebih baik, wa abqa, dan kekal abadi. Masya Allah. Wal akhiratu khairu wa abqa. Dan akhirat itu, kenapa mereka tidak mencari akhirat? Karena mboten gadah iman. Karena tidak punya iman, Bapak Ibu sekalian, nggih. Karena tidak punya iman. Kalau orang punya iman mesti ngejaripun ngejar akhirat. Ngejaripun ngejar akhirat mesti menikah. Dunia didapat, tapi akhirat lebih penting. Makanya ada istilah, peganglah dunia, jangan dimasukkan ke dalam hati. Nggih. Dunia itu dicepeng, punya kekayaan, punya motor, mobil, rumah, harta dan sebagainya, kenging mawon, tapi jangan sampai dimasukkan ke dalam hati. Jangan dimasukkan ke dalam hati. Artinya kalau cuma di tangan menika enteng nek ngedalaken zakat, infak, sedekah. Tapi nek teng mriki berat nggih.
untuk mengeluarkan infak berat, untuk zakat berat, sedekah berat ngoten nika. Ya dipegang di tangan. Jadi harta itu harus dimiliki. Kita harus kaya. Kita nika kedah kaya. Nek mboten kaya kita mboten saged zakat. Nggih, mboten saged zakat. Insyaallah kita sugistanten mriki insyaallah nggih Bapak Ibu sekalian. Amin ya rabbal. Nggih, kita lajengaken ayat kalih malih. Inna hadza la fis suhufil ula. Inna sesungguhnya hadza ini lafi sungguh ada di dalam as-suhufi. Suhuf menika ngaten iki lembaran nggih. Lembaran bahasa Arabi pun sahifah. Sahifah ingkang asma sahifah wonten. Sahifah menika atasipun lembaran nggih. Menawi lembaranipun kathah nika disebut suhuf. Nggih, jamakipun suhuf nggih. Kertas lembaran. Suhufil ula, lembaran-lembaran ingkang riyin. Nah, dados perintah-perintah menika sampun wonten saderengipun Al-Qur'an maksudipun. Perintah untuk menyembah Allah, perintah untuk mensucikan diri, perintah untuk napa malih salat, zakat lan sebagainya niku sampun wonten. Sampun wonten saderengipun Al-Qur'an. Teng pundi? Suhufi Ibrahim wa Musa. Wonten teng suhufipun Nabi Ibrahim lan Nabi Musa. Sampun wonten Bapak Ibu sekalian. Nabi Ibrahim menika agamanipun apa? Islam ya. Nabi Isa agamanipun apa, Bu? Islam ugi nggih. Semenjak Nabi Adam nika Islam sedaya. Islam sedaya nggih. Ning kok dadi agama liya Pak Jamal? Keranten pengikut-pengikutipun menika Nabi Ibrahim sedo ngaten nika. Lajeng pengikutipun menika ngaten nika merubah. Nabi Isa nggih mekaten agamanipun Islam. Ning pengikutipun nyuwun ngapunten Injil menika dibuat berdasarkan konsesi. Apa konsesi menika? Kesepakatan para murid-muridipun Nabi Isa. Ning jarakipun menika 100 tahun saksampunipun Nabi Isa mboten wonten. Nggih. Nabi Isa rak dugi saniki tasih gesang Bapak Ibu sekalian. Tasih gesang nggih, belum sedo. Nah, setelah diangkat menika membuat kesepakatan ini Injil versi ini dijadikan satu yang tidak sesuai dengan mereka mboten dianggap ngaten nika. Nah ngaten nika dados dipilih-pilih Bapak Ibu sekalian. Nggih nika Injil. Al-Qur'an mboten. Al-Qur'an menika inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang menurunkan Al-Qur'an wa inna lahu lahafizun, dan kami yang akan menjaganya. Nika ngendikanipun Gusti Allah. Kami menika mboten Gusti Allah mawon, tegesipun kita nggih jagi. Kita jagi keaslian Al-Qur'an. Caranipun pripun? Maos lan ngapalaken Al-Qur'an. Masyaallah, maos lan ngapalaken niku jagi Al-Qur'an. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menika surat Al-A'la ayat setunggal dugi ayat 19. Insyaallah mangkene umur panjang kita saged nglajengaken. Umur kita nika, umur saya nika, kula nika naming dinten niki. Naming dinten niki Bapak Ibu sekalian. Menawi benjang kula tesih gesang nika bonus saking Gusti Allah nggih. Dados dugi sakniki mawon umur kita. Nek panjenengan ningali oh Pak Jamal kayak si numpak motor. Ah niku bonus saking Gusti Allah mawon. Nah nek kita mikiripun mekaten, kita nika insyaallah badhe sae nglampahi kesaenan nggih Mbah nggih. Nggih. Oh iku sentek umure dina iki. Oh berarti salate sing apik ngoten nika. Ngaten niku.
Mekaten Bapak Ibu sekalian, ingkang saged kula aturaken nyuwun pangapunten sedaya kelepatan. Kita pungkasi kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.